wis njubar metu ngene ya. Kayak kudir. Terus semangat kerja ben iso tuku ndanja. Ini lebih besar dong, ini kecil kan? Panas! Ada tisu. Ini mas palunya. Tisu mas, tisu. Gumba-gumba, lapi londo. Tiga tisu kuna palu, gopo. Untuk gundulmu. Halo mas, saya tadi gak urusan lagi biar anak dia. Jangan laporin saya ke pol mas. Yus, nyamilah, nyamilah. Bawa. Boleh. Weh, gelasnya jangan diunduri. Mejanya jangan dilapi. Iki nyapa? Kita kok kurang bergairah ngono. Iso. Saya aku mung tangi tur awakku ra mau enak lemes garem kabeh. Wah, iki jangan-jangan. Jangan-jangan apa? Jangan-jangan asam kecut. Iki tenanan. Wedangi bar ngipi apa? Ya apa ya? Sing jelas ki yo ngipi buruk. Dadalah, sudah terduga. Kuduga keles. Ya kuwi lho maksudku. Apa? Rasa nggih penasaran kok. Kebetan nanya ya toh. Ciri majalah mistis sing tau tak waca. Awakmu lemes ngono kuwi. Kowe iki bertindian. Alah iki kakan maca majalah mistis. Aku saiki kira percaya karo majalah kuwi. Lagian lho, saiki iki ndruwone iki ra enek wektu nggo nindi wong. Saiki ndruwone bodho nyinyir neng kolom sosmed. Tapi ya bener sih omonganmu. Paling ngerti awak mewes males, orang mana yang dibikin.
loro malah diceni. Sopo to sopo sing loro? Loro apa? Tapi iki loro. Sing bengi bertitik-titik. Sing gedine sak budi Sumiyati. Tau aku ki lho yo loro kabeh. Ketok iki koyo ndek bener bengi musuh gambar wong sak. Makane toh sering-sering ngombe jamu ben awakmu sehat. Jamu tradisional sing diracik saka bahan alami. Contone arang. Gus, lambemu. Ngombe ngene malah rusak awak yo. Saiki lho yo, opo enek lho jamu tradisional sing bener-bener alami. Paling yo dicampuri bahan kimia. Yo, bener wi. Terus dicampuri autan. Ngawur ae iki yo jelas enak toh. Besok tanggal 16-17 Maret jam 12 awan bakal enek festival jamu gendong tradisional dan diadak nenek kita ini. Wow. Masa tau yuk? Iya, mereka apa gak ngerti? Kan harus diposting di sosmed itu sekarang banjir rezeki. Iya jelas orang ngerti tau yuk. Belum apa ini? Kayak ukal pressing ini kok kan ngerti. Rasa ngece. Ya pengen ini turun-temurun ke lurku. Dian pas aku arep lahiran, Pak aku nelfon bidane nggae iki. Wah, berarti pas acara festival jamu tradisional kuwi regane larang-larang ya? Ora ya, pas acara kuwi engko Ibnus nyediani berbagai macam jamu tradisional secara gratis. Dadi tiap pengunjung sing teko rene oleh ngombe jamune ora perlu tumbat. Wow. Oh iya, lewek ini apa? Kau bengi-bengi ngusungi gabah? Lewek awan yang ngerti mbokku tuh yuk. Mau gabar tak dol.